nyambut gawe jeragan pitik. Ya jeragan ndok. Kula pitik. Lah omongi masjid iki. Kula ndok nang nggone Jember. Tak tumpakno sepur ndok krong keranjang. Bareng nang nggone sepur krungu rame ndok tendangi wong pecah kabeh. Jaga keamanan. Aja sampe ndoke pecah kabeh. Kari sak keranjang tak kurep ya mbek aku. Sepur budal teko Wonokrama. Ndok tak junjung netes kabeh. Sangkane tak ngrem ki antarane. Wis pancene nyambut gawe iki ya enak ya ga enak. Rutin. Loh. Ono nek golek pitik, katrol. Oh, katrol. Langsung proyek dah. Jare jerakan pitik. Iya lah. Kon kono pitik mati. Oh, ngawur ae kon niku. Lha apa pitik mati? Urip-urip, Pak. Pitik talkun gelem. Pitik talkun. Gak kena digawe soto iku. Gak ngabluk kon. Lha gegedan pitik. Kok pitik talkun? Kok pitik biasa? sekarang apa tambah banter. Lah kon pitik talkun kon. Lah pitik apa? Ya pitik Jawa. Aku nek kula langgone Kediri. Ono pitik gak pitik Jawa gelem. Pitik gak pitik Jawa. Iku lah pitik ayan-ayanen. Pitik gak sampe Jawa kon. Lek kepinginan nang Blitar akeh, pitik balik sapa kebon uwak sak. Iku nanas. Olah pokoknya ubadean iku. Oh, pitik wali sapa kebon. Lah ya kula nanas ya jagak pitik bangkrut ya kula nanas. Iya, aku gak mesti loh. Kula jangkrik barang. Ono wedhus domba lho. Wedhus domba. Aduh, wedhus blendingen. Tapi sembarang kok kulak ya. Lho sembarang tak kulak aku pokoknya ndising payu. Roti lho. Roti ya tak kulak. Wah. Bapak iku jerakan roti. Roti? Heeh. Aku nek ngono gak kulak njaluk apa lho. Ku bapakmu dhewe ae lho. Iya, njaluk. Iya bapak dhewe ae. Oh wadah. Misan njaluk aja siji loro nggawa truk ngono. Ah, ya ngono do nrimo. Iya, marun tak gekno omah. Hah, bagus. Api atimu lho kon ngono. Iya. Iya. Marun tak cancang tak pathoki. Wah, kon niku tantane gak enak. Ojo njagakno ta. Iki ngene, Cak. Iya. Beneran apa peno. Bapak dadak nrimo arek wedok wayu. Waduh, gawe anyar. Seneng kon. Kene ku arek wedok lek irungmu mekrok. Kok pada nambah awakmu dhewe aku gak kira kan. Waduh. Gak kira kan wedi. Iki mela kamela kan. Terus apa aja? Gak ngono sing tak maksud iku. Iya. Bareng ana kono 2 dina lho, dadak arekku nang pasar. Terus? Ya. Kula glepung. Iya. Glepunge roti iki. Njupuk glepung. Lah ya njupuk glepung nang pasar. Dadak ana pinggir kali ana arek bayi digomoli. Lho Mesin gak digomoli ya? Iya. Terus dikono kantor polisi perlu dilapurno. Heeh. Dadak saking wedine terus digomoli dianokno diaturno karo bapak. Oh digomoli Diaturno Romo. Wah, apa omonganmu kelinci pen diaturno, digomoli ditukno. Oh Surabaya lak ngono ditukno. Lah terus bapak curiga. Curiga bapakmu? Jare niku anakku jare. Oh, sangkakno kon niku hubungan gelap ambek apa? Iya. Pembantune bapakmu. Sadurunge arekku mlebu rono dipikir aku hubungan gelap. Saiki arek wis lahir. Edok-edok golek penggawean perlu nek kumpul balik aku. Dadak tuduhane bapak itu begitu. Wah. Ayahmu nuduh begitu. Ayo pancene kon gak berbuat ambek pegawean bapakmu ya tolak ngomongi bapakmu. Lah saiki ngene ae. Saiki akonono mari sementara arek. Akonono lek bojomu. Lho kok ngakoni ya pecah gampang arek iki. Engko tak kei dhuwit. Aku dhe bojo hari ini. Ngakoni tok ngono lho. Wabe anakmu bek niku. Iya. Iya anakmu bek. Akonono tok tak kei dhuwit perlune. Arek iku lak saiki diusir karepe. Lho bature bapakmu diusir. Iya. Lah karep cek balik rono maneh sakno ya. Lho pamane gak balik rono? Sakno ya. Sakno ya. Oh anakmu. Anakmu kon niku. Lah karepmu bayi iki takoni anakku. Akonono anakmu. Mesti santolo ngene ae. Bayi takoni anakku. Iya. Lah burue bapakmu tak rabine pisan. Lho aja, Cak. Oh anakmu lho. Anakmu. Aja, iya lek awakmu iso nyukupi. Wong upamane saiki kon wis duwe bojo. Iya, soalnya rumah tangga lek paduan jiwa. Iya. Cinta pada cinta. Aku pamane cinta ambek bature bapakmu. Bature bapakmu gak cinta ambek aku. Iya. Lah kuwatir nek kon nyiksa batine wong wedok. Iya sakno. Tapi cinta gak cinta tak urusi dhewe. Wong iku tak rabi. Lah apa kon wong jaba melu urusan cinta bojoku? Iso kono tok mari ya. Tak rabi gak le. Aja. Anakmu.
Anakmu. Lah lek arek iku kok rabi Layu Lastriop. Wis ngene, tak kek dhuwit 50.000 akonono. Perlu arekku cek tetep nyambut genok kono. Nek ngono aku tak budel. Tak budal nggone bapakmu. Iya, akonono warani iku lek anakmu. Iki tak akoni anakku. Lah arek iku warani bojomu. Arek wedok iku tak wara bojoku. Iya lho, Sam. Iya. Sakno rek. Ndelok pene ku sakno nyambut kowe kesurang-surang ngono ya. Iya. Ngomong-ngomong iki kae. Surang-surang. Lah apa peno sapa Gunung Sari ya? Hah? Nyenane jare kelelep. Lho, aku ndelek wong kalap lho. Ojo golek wewean ae. Lah apa wewean ana kanca dhewe sing kelelep nok kono. Iya. Ketok irunge tok. 50.000 ya? Heeh. Engko tak tambahi. Aku nang bapakmu ya? Iya. Tak koni bayiku anakku. Anakmu lah arek wedok iku bojomu. Tak wara bojoku. Iya. Tarabi temenan. Oh, akonono tok ae kok. Anakmu. Sokran iki kandhane. Wah, iki ya apa? Lho numpak becak. Kran. Lho. Sokran. Waduh, lah jenenge bure bapak sapa? Durung tak kandhani rek. Waduh, lak mencel kabeh kok. Anake lanang wedok gak tak kandhani. Waduh. Lho. Iku apa rek? Tin. Kon lha apa? Napa, Mas? Kon iku yo ngono nggih perkara ae kon. Kene lho. Perkara napa sih? Pinggir tengen. Kulon iki pun bengong lho. Senenge ngomong kono kiwa ae. Lah sampean desek mawon kulon iki bingung. Rodok maju, kupingku iki dublek. Enten apa sih? Kon iki apa nu bayi kok gemule kon dadi perkara Lah boleh. nggih karep kulon iki sakaken, Mas. Mboten ngertos nek bapak niku murang-muring ngoten. Sakno tapi efek iki lho. Efek napa sih? Efek iki lek dianu bengung. Efek nang aku. Son niku lan. Trimakno aku iki berbuat bare awakmu men-men lak serana nang bapak polisi lah apa kok gemuleh. Sampeyan niku tiyang pundi? Ya wong kene lah kok gemuleh lah apa? Lah nggih karep kulon niku sakaken. Lah sakniki napa koyo Ya ngeten iki. bapak muring-muring kuping jepopong gak karuan iki. Pokoke lah mboten sih, lah mboten anak sampean sih. Iya tapi nyatane saiki aku dicurigai karo bapak. Kon mesti kate diusir. Kon malah mesti dikon nyingkri sih. Saiki lak mbulet ae lak abot aku kon. Lho, lah napa abot sampean niku? Wah kon dadi perkara jane aku. Aku bingung mboten enten sing kula jujuk, Mas. Jane sakeng. Oh, lah wong ngene aturane carane. Oh, wis jelas terang terwoco nek iki aturane. Lah ngono budal emang klebon orang-orang, Pak. Rundingan, semayan, koperensi, sanusi, siato, Mbok. Oh, mulane enak. Apa sih, Pak? Apa-apa gak puas takon kon arek iki. Mulane kon sik prawan nak ya umurmu sakmono, dadak kon lancang. Terus ya apa kok wani gandeng renteng karo bayi? Anak sapa iki? Anak sapa iki? Lho niki yogane tiyang. Yogane tiyang. Sapa ngaran anak orong-orong? Lah nggih lah sampean curiga kali sinten sih, Pak? Wis, irunge kaya aku irunge arek iki. Lho. Irunge kaya aku iki nek gak oleh kartolo gak pantes iki. Lah napa sih, Pak? Mboten sumpah mboten. Lah nyatane kon takon hubungan glepung, takon setor kene perang trek, mulai-mulai nggo bayi, nek gak anak kartolo anak sapa iki, Mboten kok, Pak. Kon kok lanci anggon, Halo. Apane, Pak? Sing kok tengeri ku apane lek? Irunge kok dhewe aku irunge. Wala, irunge lah mosok ro wong ana padha gae ta. Iya, tapi irunge jungkel Padha Kupinge loro kupinge yan. Lah iya, tapi gak mungkin lek anakku. Wis saiki ngene lho, nek kon tetep anak. Ini desa kedawa perkara iki ya. Aku rumah saya ISIS. Isin ya. Sampe coba perkara iki. Soale kon tak tolong cukup gak apa-apa. Pokoknya dino iki detik iki hari ini hari kiamat ya. Pokoknya kon saiki kudu oret pergi dari sini wis. Sampe sida ngusir kula. Wis tak usir kon. Aja Sampe nang kene. sangoni. Lah apa nyangoni kon wong kon salah? Bayaran dhisik sing setahun iki lho. Iya tak bayar kene. Lho, grobiak. Wis. Napa grobiak ning, Pak? Mbok kono apa? Kon dikontrak setahun wingi ket mlebu terus marung iki dikek bayar setahun meneh balik maneh, Dik. Ya. Balik gak iso. Oh, ngawur. Nek kok kene kon wis. Nggih, Pak, nyun pamit. Kayak contoh jelek kon. Lah napa? Bapak itu kan lihat-lihat toh, Pak. Kenapa? Kenapa? Itu siapa itu? Ini pembantu saya. Nah, makanya kan kasihan. Tuh. Siapa kasihan? Gak salah, Pak. Arek iku nemu bayi no pinggir kali. Oh, mustahil. Mustaman, Mustaqim. mustahil. Oh, arek mus-musan bulian. Omongane kok sedik arek ngomongnya. Mus-musan dadakno. Ayo sing bener mustahil lah apa mustaman mustaji barang. Wis saiki ngene berarti peno tega karo aku. Tega mentala. Iya nane mentolo sebab kon iki mbusek namane wong tua, ngerti kon? Terus kabeh berbuat apa Bapak saiki? Saiki nek perlu kon ngira pisan wis kananan gak apa-apa. Kok manis kata-katamu?
Yo bareng cek wani nyarek. Waduh sik wanine wong tuwek. Ya lek peno gak ngaku anak mergo perkara buru iku. Peno nuduh lek iku penyana lekku. Iya. Aku tak nyingkrih. Ya nyingkrih anak. Nyingkrih. Sik ketunggu wong tuwa kon ngono le. Lho kuwalik. Wah, bapakmu ketunggu wong tuwa ya apa sih kan iku? Lho bapakne iki sapa sih? Lho bapakne aku. Oh. Terus aku. Sementara iki bapakne aku lah meneh buyar. Dadi kanca biasa ngono lho. Nek kon nyingkrih nek perlu motor pilih motor iku. Motor sapa? Mbok motor sapa njaba iku. Lho Wong motor loro remek kabeh kok dijojokno. Yo nyingkrih aku. Enak ngono wis. Masih gak ngodhek gak apa-apa. Ditenono. Apa ngancam kon? Gak. Ditenono kon. Apa? Sing hati-hati. Lho iya tak hati-hati jane. Ha iya. Awas tiba. Ya. Oh, anakmu ah kon. Wis tiba kon ya. Balik balik Cilono kon. Ciloko kon ya. Ya, aku bedal, Pak. Arek aturane koyo aturane. Oh, nek gantenge ganteng tapi carane gak ngono. Wah, arek kok gawe karepe dhewe. Wis, tolone ngene gak apa-apa. Sing penting tak atur pabrik iki. Tambah tahun derajat iki tambah ceblok. Biyen niku nyambut gawe enak-enak nyambut gawe dinas. Bareng nyambut gawe dinas leren dadak dodol bumbu. Wis gak apa-apa. Pancene oper haluan. Bumbu kula isu aku nang pasar Keputran. Brambang terasi Lombok tak dol awan-awan. Bareng kabeh wis komplit jam 12 budal tak dadi sambel. Wis saiki dodol rokok ya ngono. Pon. Lali ora. Siti. Wah, Iya. sapa ya? Ah, mosok lali riri. Sapa? Oh wingi kon nyang omahku kutekno sego di pawon. Mosok lali Siti kancamu dhewe. Oh, ala Siti. Iya. Dodol apa? Rokok. Pak-pakan. Oh, waduh. Maksudku ya pak-pakan tapi sing tuku iki lho. Eceran terus. Tak coba situ ya. Yo. Tuh, wis dalah. Korek. Nek nyoba wis apa kon niku. Iki lak eceran sih. Ya tapi nek situ iku badine piro? Lho, lak Situ- eceran tuh situ lah gak apa-apa. Ngomong-ngomongane akeh lali gak bayar. Korek. Iki lho. Riri. Apa? Setari. Sing jesne ku aku takon. Lho. Aku kan menghormati kok. Lah mosok korek durung sampe teko tanganku. Niku macem-macem tok kon niku. Oh iki kan awak dhewe iki ya wis Waduh, latung dibani enak ya. siji barek rokok liyane ri. Siji. Bani iki nek disumet disedot itu beluk ri. Iku duduk beluk iku. Lah apa? Marmoji. Mulai biyen ya beluk iki, Dik. Enak ya. Loh, kon dhuwitku menyandir rek. Waduh. Piro Niku siji? sithik 75. Hah? 75. Botol cok murah-murah ta. Badine piro ngene? Lah iya, badine gak sepiro. Lah 75, aku lak piro? Kula selawe. Badi Ngapik 50. Oh tibane ya akeh badine. Tak pikir badine 10 tapi tibane Loh. badine 50. Nek gelem ya tukune gak gelem ya wis. Iri masa. Sak glenter 75. Iya, tapi rasanya kan siji, kok Siji enggak, campuran siji. tak asli iku. Gak siji kasih. Dadi loro. Sisan ya? Heeh. 150. 150. Meneh mari duwe ya. Wis gak iso. Kok iso Kalau ya tak meneh balekno apa? lho, tak sumet situ. Ya iki tegesan kon balekno. Lah oleh tak Lho nek gak. balekno sak kilo gak apa-apa tegesan. Lho lang. Ngomong ngamu Jare sih meneh gak oleh dibalekno. duweke. Oh sini ndi kan. Lho, wis disumet. Wis pulpen tinggal pulpen. Pulpen tinggal. Apa bol iki? Iya. Lah iki wong linci petok kalau jero. Wah, kok niku pancet ae kon niku dik kon niku. Ora kale pernah wis aku iki. Sapak. Mesisan Ya utang sapak gak ini. siji. Ku nek goleki aku nduk tikul. Lha ndi? Ono wayang ya dodol wayang-wayang. Kan. Kan totolane wayang-wayang ngono. Iya, aku yang ngiras-ngirus. Jare kon kok ya main niku ngono. Ya kadang-kadang iku ya dodol ngene. Katalog kartolone ono ya dijak.
Lah iki kan tempat mendaya. Oh, aduh, Dik Sapari. Iya, iya. Aduh luceng, Dik. Waduh, ampun itu tiange. Oh, iso ae kon Ya wis ngene ri ya. Iya, iya. Sak pak pira iki berarti? Ya biasa ya kira-kira dhewe. Meneh ya, duit Hah? ya. Meneh gak nggo duit. Meneh ta? Meneh ta lah. Iya, iya, meneh nek gak iso anakmu kon nanggonku ya. Lah rek sekolah. Ya. Tak tatake. Sekolah ya rek wis pokoke eling lah pira sak pak Iya, rek. pira? Mos aku mbujuki kon sak pak. 600 sih sak pak. Iya meneh tak 1000 lah. Kon. Ya. Iya, iya. Wis ngono. Arek-arek lagi duduk. Lho korek emang korek selawi korek. Lho korek gak embo ta? Lho, embo ya apa sih kok? Padane biasa bumbu sak pak iku embo. embone korek situ. Yo, korek dhewe, rokok dhewe ngono lho. Ya misal 2 pak nek ngono. Ya, rong pak. Gak sak grosisan ta. Nang bayar tahun Kon mana ya? repot kan niku, eceran gak oleh, sak pak gak oleh, 2 pak gak oleh. Sing dodol sesuai blender. Ya sak gros pisan ngono. Ya sak gros. Ya. Gawen ya. Dikarwani totalane ngono lho ya. Iya, iya, iya. Berarti piro? 7.000 ya? 7.000. Wis meneh lah ya. Meneh ya. Nek kepethuk maneh. Tik, kok niku mancane mbulet kok niku tik. Ya mesti kapan-kapan aku kepethuk maneh. Lah kepethukmu kapan? Ya nek rekaman. Ngonteni rekaman barang ngono. Wis ta lah paling lak kepethuk maneh sing gawe maneh. Ya sampai no Parno ngono ya. Iya. Ya ngono ya. Iya, iya. Iya. Hati-hati. Iya, Dulu nggak sono obrakan nih. gak apa-apa aku dodol disiplin kok, kaki Lah jalan. iya hati-hati kok niku. Sing ngobrak ya kanca dhewe kok. Wis, wis. Ono obrak-obrak kan ya. Mas permen. Lho, Tin. Lho, Cari. Wis sampean dodol rokok ta? Iya, wis. Mangane tak delok-delok mangaman kok diluk ae. Bisa jane aku isin tak kuat-kuatno. Lapo, perkara Saingan, dia kanca lho. sekolah lah gak apa-apa ta. Saingan berat aku dodol iki. Lho, ambek sapa? Lambek tris iki. Tapi dek dodol Mojokerto. Sampeyan ya apa ya Cari? Lulusan sampean ku apa dodol rokok? STM. Lah sampean gak nerusno, jan Nah. malah nang montir. Nah, terus ya apa misalnya keadaan kayak gini terdesak ya. Oh, Teko ekonomi. Wis gak apa-apa Cari, ya sambil golek penggawean sing tetap ya. Iya, apa ngerokok? Dari sampingan. Kon ngerokok. Enggak, aku mah jangan itu permen lah delok lu sampean. Kene permen ya eceran, Tin. Iya. Jagane arek siji lah kan gampang bojokane. Permen ya diecer. Heeh. Ana Cari. Kok niku anake sapa kon boyong-boyong? Lah iya aku ki jane ngono susah lho Cari aku ki. Lah dia anak kok Bingung aku. susah ya apa sih? Dudu anakku iki. Dudu anakku. Oh, niku lonceng kan. Kok lonceng sih? Lancang kon dudu anakmu kon gawa ngalor ngidul lak masuk angin arek. Ngene lho aku beneran ya medhuk sampean. Hmm. Sampean gak duwe keluarga ta? Aku bujang. Oh sik bujang. Iya. Ngene mari Cari tulungan aku. Tulungan aku. Kok nyabrangno ta? Rasamu aku Nyabrang. yuyu kangkang ngono ta? Lah apa aku wis kulino nyabrang dhewe kok. Iya, tolong Gak, apa? aku ki lak wis nyambut gawe sih Cari. Wah, tepak. Nggone perusahaan roti aku dek kantor ya. Lho, tepak pindho. Tak turune ijazahku. Bareng ngono nduk kono. Aku lah kok lancang sih. Lho lancang ya? Iku apa nggawa mulai arek bayi iki. Wah, kon niku ya apa yen gak iku anake wewe gombel. Kon Lah apa gawe. wong arek kok ngarek bener ngene. Sing Bareng tak delok- gawa mulai lho delok pok lho. Wah, ayu. Ayu wedok Cari. Iya, ayu ya wedok. Lah ya bareng tak gawa mulai tak jerakanku ngamuk-ngamuk Cari. Oh, ngamuk-ngamuk. Heeh. Curiga ngono ta? Iya curiga. Diarani aku ki seneng ambek anake ngono lho. Wah, kon niku ya apa kon nggo perkara nyambut gawe enak-enak ono persoalan. Iya malah aku diusir ya Cari. Aku bingung aku duwe jujukan ya apa aku ki. Lah njujuk kok rumah miskin ngono. Rumah miskin. Melane aku njaluk tolong sampean iki Iya, iya. ya. Jaluk tolong. Ngene mari Cari aku nono mari arek iki. Lho, kon lakoni? Iya. Aku nutupi. Sampe ngakoni bapake ngono lho. Wah, motin. Wah, Alah, aku sementara. nutupi gedek bolong gak kober. Nutupi bayek. Alah, kok temen sampean ya gelem ambek aku. Gak ngono nih arek iki ya apa ya upamane tak tutupi ya apa? Ya gampang, wis tak pokoke Iki beres. bakul aku lak cilik rokok ki. Iya. Terus? Lho gampang meneh tak gedekno. Kok niku rokok cilik gak ngentekno rokok gede. Kok niku ya apa sih? Ditambahi dagangane aja Oh, ngene. supaya gede dagangane. Lah iki ya sing gedhe ngono lho. Iya, iya. Pokoke biaya teko aku, pokoke sampean gelem lho ya. Temen ta? Iya iya. Jenenge sapa? Jenenge iki Lastri. Lastri. Iya. Nah jenengmu tetep Tini ya. Iya tetep jenengku. Lastri arek iki wedok. Mm-mm, Lah wedok. takoni upamane, "Lah maratuamu jenenge sapa?" Ngomong bejo. Bejo. Oh, iya iya, yes. Temen ta? Temen lho janjimu ya? Oh ya. Heeh. Jenenge Pak Basman. Apa Seman? Iya pabrik roti. Iya, taruh aku. Iya Rono. Iya iya. Temen lo cari ya. Iya iya.
Monggo. Lho, Kula, Pak. lah apa kon balik? Lho, sampeyan niku pun murang-muring rumiyin ta. Apamu sing kari gawa nak? Lho, mboten enten barang. Butuh apa kon butuh duit akeh? Kamu balik ini. Pun cukup. Ngare sial pabrik iki. Ngerti Kula kon? jenenge genaken, Pak. Ngenana apa sih? Sampeyan niku pun murang-muring. Ah, terus ya apa? Lare niki enggak ada bapak. Enggak ada bapak. Temen ta kon iki? Nggih, saestu. Baru rek. Mane kesusu mawon. Kurane enane ndek bapak nak. Lah niku napa teng jaba? Kene lho, Mas mlebu. Monggo. Nggih, Mas. Nuwun. Sampeyan malah nyeluk Mas. Waduh, Mas perimis. bojone kok watu hitam. Ini mulane kok labrak oleh bojo kaya areng setinggul. Nggih, Mas. Anu, Apa Mas? sampai budi. Apa Mas? Mboten monggo. Pinarak. Kenapa sih nutup-nutup kena? Lagi monggo pinarak, Mas. Sun. Sampai niku pun kebeneran, Pak. Napa sing lho niki? Sampai niku wong tuwa. Nggih. Nek diajeni niku mau ngoten carane. Nggih. Lan apa sampean bojo kula sampean usir-usir? Anane klosir kula di salah paham. Salah taham curiga sampean nggih. Nggih. Sampean mboten sumrap kula nek bojone arek wedok niku. Mboten ngrenos. Mboten ngertos. Mboten ngerti kula taboki kapok sampean nggih. Iya, Tin. Iki bojomu temen, Tin. Niki bapakne lare niki, Pak. Ngono kon ben gak ngomong, Tin, kon Kula niku. wedi sampean murang-muring mawon. Lah, sakniki kula takon. Nggih. Mas nggih. Nek panjenengan iki bojo sampean, sinten sih jenenge bojo sampean niki? Bojo nek dites. Testing gak oleh. Wong testing gak oleh. Jenenge Tini. Sinten jenenge? Tini. Oh, Tini. Lah, anake niku lanang apa wedok? Wedok. Jenenge sinten? Wedok niku estri. Nggih. Jenenge? Jenenge. Lastri. Cocok ya. Ayo napa kula bojone? Lah, bapakne Tini sinten jenenge? Bejo. Bener ya. Napa mboten kaisinan sampean? Nggih, mboten. Tin. Ya napa, Pak? Ya sepurane Tin ya, bapakmu waktu iku malah erosi ta. Emosi, Pak. Oh, emosi. Ya, Pak, Dik, Erosi ya. Wis jan mlebu kan mangan. Kenapa-napa, Pak? Gak wis. Kon balik rene maneh, Nak. Nggih. Bojomu tak nyambut kene, Nak ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Oke, kon ngedol motor lho, Nak. Lho, Kon nyupir motor lho, Nak. Nggih, Mas. Waduh, sumbung. Masya mlaku ngono ya kaya. Pak, Lho. pernah ya apa Pak, mulan tah wong ku mikir dhisik. Niku tua-tua berabas kakek nyolong beras iki apa bener. Seneni maneh rek aku. Ya, apa sih aku iki? Apa Nak? Arek wedok kok ana bojone. Kok malah aku diusir-usir penono do aku. Ana bojone arek wedok iku. Ya arek ana bojone. Lho kok gano ya apa sih? Bojo ndi maneh? Lah ya ana bojone tangga. Lho, ana. Oh ya ana do jero. Lah iya lah ono sih. Iya ana do jero. Wis teko sih. Wis teko. Wonge dhuwur apa ndek? Lho wonge dukur, ireng. Lho, Ireng bles. peno mulan aja kacamataan ta. Lho, wonge ireng bles kuku-kukune ya ireng. Untune ya ireng. Bles bolos. Ireng bolos wonge. Peno iku keliru Rambute Pak. ireng, motoe. Wonge iku gak dhuwur ndek, rambutnya brentik. Oh, apa kon ngawur ae. Wis teko ta wong? Lho wis do jero ya apa? Oh, lho kan. Lah, kon sik kae teko kan. Lah, ayo ket teko aku ndelek Mang awakmu. ditututi gak ono sak. Lah aku ndelek awakmu durung. Iki lho bojone Iki iki. sampe iki. Iki bapak. Lho kok elek iki? Lho, ya iki bojone lah. Kula bojone anu pembantu sampe. Oh iya. Nek tinggal mlebu nak. Lho, tinggal mlebu nak. Ya, apa? ngono jare Ya sepurane nak. Kok beli loro belian. Gak ngerti aku tak Kula bojone pembantu sampe. Oh, nggih nak nggih. Nggih. Nun sewu nak nggih nek sampean iki bojone pembantu kula jenenge niki pembantu kula. Nggih. Nak, nggih. Kula jeng takon nak nggih. Nggih. Sing genah mawon pun kesusu nak. Kula napa kesusu. Nggih. Bojo sampean iki sinten namine nak? Niku asale biyen niku dugi Lamongan. Lah nggih. Nggih dugi Lamongan terus kula seneng padha senenge terus kula kawin. Mboten ngoten. Bojo sampean iki nggih lah. Nggih. Pembantu kula niki lak bojo sampean ta. Nggih. Jenenge sinten nak? Niku nek mboten salah ngarake numpak prautu. Ngarake. Lho mboten niku nak. Jenenge bojo sampean niku nak. Jenenge bojo sampean niku. Jenenge niki. Nggih. Jenenge sing buru sampean niku. Nggih. Sing kula rabi niku. Nggih. Niku jenenge Oh, bo. Lho gak ngono nak. nggih. Jenenge bojomu lho sapa? Sing enten mriki niki. Iya. Niku jenenge Tima. Lho kon. Menclek maneh. Ya apa rek? Lah
anak niku lanang napa wedok? Lanang. Lho, Kon. Lah jenenge sinten, Nak? Benu. Lho, Kon. Tambah nemen. Lah wong tuane niku lanang napa wedok? Jaler. Lho, Kon. Jenenge sinten, Nak? Lasirun. Lho. Nggih cacak nggih. Ran mang mulane kon gak medhuk ya aku mencelek kabeh. Oh, apa anu, Nak? Enak dulu. Kene. Oh nggih nggih. Masalah. Iki sapa lan? Iki sapa? Mbok ran aku tak Pan maling. Kenapa, Pak? Hah? Kenapa? Ngene lho, Nak ya. Saiki ngene ae ya. Kon tak takoni. Nggih, nggih. Ya, Nggih. aku takon iku aja sampe kliru salah weso. Mboten. Sik. Bojomu jenenge sapa? Tini. Ya apa? Tini. Tini. Nggih. Tima. Aduh, lo keliru lo. Lo waduh. Lah anakmu iku lanang apa wedok? Wedok. Lanang. Lo kerta lo. Jenenge sapa, Nak? Lastri. Benung. Waduh lo. Lah mertuamu lanang apa wedok? Lanang. Wedok. Lanang. Jenenge sapa? Bejo. Lasirun. Aduh lo. Wah, ya apa mencelek iki? Lo bapakmu ngomongnya metes lo. Gak cocok blas lo. Loh, Loh. Kran. Oh, Loh, Sokran. Lo kan kapan? Loh, aku bojoku iku. Wah, duduk. Iki sanes iki. Iki sanes bojone. bojoku Sakit. Saparis dorokan iki. Yo, kene ngomong kok serana dodol rokok bojone. Iki gak ada bojo dhewe kok. Iya, Ri. Kula. Kan tak kaplok kok kocokno. Sing asli kula bojone. Loh, niku pun gak ada bojo niku. Sapa bojone? Lah, Lastri niku napa? Yo, apa karo di bojo. Nek ngono iki tipu-tipuan ya akal-akalan tok iki nek ngono. Lho, ya apa iki? Pancene mang tak akal supaya arek iki balik sakno. Iya. Nyoto-nyoto lek dini pancene nemu, dadi duduk olehku. Lek penomen renteng pancene curiga ya sapa mau tak rabi apa upamane lho. Lek gak ono elek wong aku bujang dino bujang. Benar-benar iki anak nemu. Iya ta? Aku gak apa-apa, Nak. Aku kuwatir nek kon berbuat jelek trobo barek anak buruku, aku lagi isin. Ngono lho. Boten kok, Pak. Saestu kula nemu lare niki, Pak. Oleh nemu ya. Nggih, Pak. Karo ngono bapak oleh bagi bola mang bingung. Iya, ya apa? Ya ngene. Ya, Pak. Bayi iki ayo di anu nang kantor polisi diserahno. Dadi nyoto-nyoto lek bayi iki nemu. Iya. Supaya gak ono perpecahan rumah tangga iki, arek iki jange tak rabi. Ya serabi nak iya, apa apa. Nangku dijalukno bantuan Sokran sithik barang kon ngebul. Iya, enggak apa-apa. Iya. Iya. Ya perlu. Kono jomblok main kon. Gak. Kono jomblok main ini Mbok jomblok. tak bantu rokok, Mbok. Iya. Oh, bener rokok. Wah. Aku udah tutur rokok batu rokok. Ya cuma keamanannya anjuk tulung mantri. Iya. Nanti mesti. Enggak cuma keamanan tok ae, masih kendaraan jatuh tolong Nur. Oh, supire Nur ini. Iya. Pokoknya Nur tak kayak makan dhewe lah Nur iku. Kendaraane ono ya Nur sing nyetir lho. Ayo dimeriahno lah. Iya den Briano. Krewetan gak tahu siapa? Kanjar. Kanjar. Tapi agak tak kayak pander dhisik lho.